Iki Redul. Ketok spote penak iki. Oh, wis iso listrik nang iki nang kene iki. Lagi. Oh, sepi. Lek lawah. Ceplok nang kene rasa lunga. Wah, nang kene iki iso listrik iki. Oh, nyopak kuwi apa? Gede iki nang Pak. Dari wong-wong iki nang kene iwake okap. Wong sapa? Jare Mbah kono nggo ngene malah. Oh iya. Ditanya, paling gen aku diweden-wedeni gen hari ini. Makanya iya. Tak boleh nomor aku. Biasa Wahab ya ini meninggal. Bahasamu wong bisa. Hei! Nanti Sawah, maton. betul. Oh yo, Kowe ngopo ning ngono? dari lauk. Wis, makasih. Oh yo. Atos. Pak Disudrun. Biasa. Ini sawah. Ini Pak. 2,000 years later. Piye iki dimancing 8 jam kat mau siji-siji ae rong etuk rong nyantol iki piye. Lho, wis 8 jam. Ono Kayak wong kerja ae. niate cari lauk tekan ngomah dikepruk. Ya aku alasan tak kon brengke wis, mbok kuwi tak kon tuku minyak mau. Apa intong iki bareng. Tuh, Mas Abdul ambil Mas Abdi. Mancing raja aja, bandem ayah. Wih. Kurang ajar meneh sapa iki sing balang. Tenan. Wis, ini digagas. Enggak tahu ayo fokus. Arep terus cari lauk. A few minutes later. Bunga, di mana kini kau berada? Jangan biarkan diriku. Mancing kok raja aja. Popal, Mancing kok raja aja ih. apa iso? Bisa. Untuk iwak ra, Mas. Nah itu ini 8 jam nang kene itu iwak bal-bal. Ndekmu sampean ra ngejak aku. Nek ngejak kowe kok iso tenan. Ya iso. Engko nyemancing rumahku. Oleh. Ya oleh. Yo, Nan ora oleh. iwak gede-gede ngawui. Oleh pakmu kok. Oleh, Santi. Aku dipolo pakmu. Santi. Ayo, di melu gal. Yo, nang kene itu. Yo. Yo. Lah kae kolame. Iwak gede-gede tur ngawui. Yo. Gas kencil. Ayo. Lu sing pakmu apa ora? Ora. Tenan apa ora? Tenan. Nah, udah pancing ya. Oh, pancing terus. Bismillah. Si. Ini strike meneh iki. Untuk kuwi, Mas. Nah, ya toh. Jaring lawuwi. Cek yang enak Kok lawuwi. dadek lele crispy. Crispy kuwi. Wow, ben enak. Aku ora oleh jaring ae oleh ora iki. Ora aja. Iki ono jaring, Nuk. Udah itu oke. Ora gayeng no, Mas. Aku ora oleh lho iki. Usaha. Apa jaring ae iki? Ojo. Apa? Ya itu oke. Ora gayeng. Andake bapakku wae ya ben lucu.
5 minutes later. Ini apa? Ini. Pak, ini mau mancingnya lo. Oi, Sat. Oi. Ngopo lho kuwi? Oh, wong nganggur maling iwak jebule to. Balik ya ora? Pacul diasmu lho. Run. Ah, kasihan. Woi, aja mlaku kowe. Madhep kok. Oh, bocah. Lah kan pita ketinggalan, Pak. Oh ya, anggo pita e. Enak. Ngendi iki? Lainnya iki mau. Oh no. Ora to? Oh. Oke. Loro mau mlayu ndi to, Bal? Mana nang wong ngiri sih? Ngulon. Ngulon. Oh. Wah, ilangnya cepet banget sih wong loro kuwi. Cuk. Kesel. Tunggu aja. Apa cado pelayan? Teriak lek saya giok. Bisa. Kapusan Iqbal no. Oh, lagi kelapa lagi. Mbak. Siapa? Biasa nih. Loro. Iya. Ya. Kamu sanik barang apa? Kan mancing lele nang omahe. Kandak lek saya. Pak karo nendele ya, Mbak ya. Ya. Engko nek lek saya liwat aja dikandani lho nek ngene lho. Yo. Dipacul ndas malah. Yo. Tenang oh. Segi. Nak nang siapa? Tak jajan. Jajan ya? Heeh. Bocah. Ya. Dah ngono. Pakai pisan ya? Wah, tuku Apa bal? biasane. Oh ya. Lah kan mau ngino. Kilo. Aduh konangan. Hah? Nah ini. Cekal bal. Ayo. Ini di aku permisi parep maling ini permisi ayo loro ayo Ampun lek. pun Ketawa cek. Anakmu lek. anakku ngopo Kamu siap jaga masih masih ngopo Ya Allah, Masya Allah, anak apa tau iki lele? Ki anakku nyapa maneh? anakmu maling gunaku no Apa iya? Kapusan Iqbal. Apa nih jelasno apa? Wis gerai kongkak kayak ngene. Mana lagi masa ada rame-ramean apa tau lele anak apa? maling nih pak nih gunaku Maling. Gerak. Ya Allah. mancing aku Maling. Ngomong ngapa? Mancing. Dikon Iqbal. Apa? Ora oh aku tau ngapusi Jangan ngapusi bal. Oh, saya tak polo, saya tak polo. Jangan nih, anak mulane. ini semen panji lagi badar no lek iki Ampun lek Ampun, Lek. anak kula. Ya lek ya. Demi kowe yo wis. tak sepurone Anak wong kaya nakal dablek. ada dari anake Iya lek. oh iki gandane Bujake wong tuwa ae. Ayo mulai. Kayak gini. Wah, semene udel. Ayo mulai. Ayo mulai. kasihan. Temak polo ya, temak polo. Kondangan aku.
Dadah sek. Dadah. Iki lho. Ngisi-ngisi uang tua iki saya anak uang ya ngapa lho barengan dong apa ceritane iki mau. Kapusan iki balok, Mak. Lah ngapa? Kok yen anu lek segi barang ngono lho. Mancing balok nang kolam milik Segi yo. Iki nyawur wis gede barang kok ya. Ya ngapa menang ae, menang. Menang. Ampun, Mak. Alah, wong tua gerang-gerang lho golek kerja apa-apa ngono lho. Pak, ki anakmu be. Babe, boleh bapak tuh. Sebetku, aku mau goreng Mamaku. Anaknya babi, Srekoso ikan pacul pindah milik Segi ya babi. Mulai maghrib ngene meneh. Dan ngapa lu kowe nang kene? Datangmu nang omah kono. Pindah bali. Oke. Terima kasih, kajian malam. Terus kita tigat. Dayaan meneh. Bisa mulai dia. Udah ketong meneh. Apa piye? Namaku kapusan iki balok piye? Kapusan piye? Aku mancing ning kali wong loro karo Abdi. Mancing 8 jam. Kaya kerja iki. Cari lauk 8 jam. Mumet aku. Tangi iso Ora itu. Tangi iso lho. Golek kerja ora mancing. Lah cari lauk Pak karepku. Be, ngandani cah kuwi yo ngangel ke seneno nang tahun sesuk yo jek. Masih lho Mak. Tangane iki jatahe sapa? Sorry iki. Kena adus. Kita bisa sumu banget tok. Aku marep dipacul lek Segi yo. Oh, cek nekat randang adus-adus. Tak pacul dhewe lho yo. Nggih, nggih. Lali. Aduh, sik tak boleh. Ya makan cetik ya.